Iyalah, ampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin ad-dhahirin, amma ba'd. Muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nunenjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhin al-kiram panjenenganipun Romo Kyai Haji Zainal Abidin, ingkang tansah kawula hormati nunenjih, ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhin al-kiram panjenenganipun Bapak Kyai Syai'in Qadir, ingkang tansah kula hormati nunenjing kang kula cadhong barokah ilmunipun. Dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai, para ustad wonten ing tlatah Lemah Abang Banjararjo, ingkang boten saged dalem sepat asma karimipun saestu boten ngira-ngira tim kawula kang kula pundi-pundi ingkang kula taati nunenjih ingkang dahat kinurmatan. Dumateng keluarga besar Suriah Ukitan Fitya Nahdlatul Ulama Ranting Banjararjo, ingkang tansah kula hormati nunenjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, paratur pemerintah desa Banjararjo. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Samian selaku Kepala Desa Banjararjo saha sapunggawanipun, Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Banjararjo ingkang tansah kula hormati nunenjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara Bapak Sotikun Fahrozi, ugi dumateng sedaya keluarga besar Jamaah Masjid Rodotul Jannah. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng muslimat Nahdlatul Ulama, fatayat Nahdlatul Ulama. Wabil akhos dumateng keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor saking Ranting Banjararjo. Oke, alhamdulillah menika kerawuan tentara kebanggaan kita saking Kecamatan Buayan, saking Kecamatan Karangbolong, ugi bersatu kalian keluarga besar Banser sekecamatan Ayah. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar rencang Banser tansah dipun paringi berkah ugi rahmat murid-murid Nahdlatul Ulama. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Ibnu IPPNU, ugi remaja-remaji Masjid Mushola wonten ing tlatah Lemah Abang Banjararjo, kang tansah kula hormati nunenjing, kang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng para ahliya, para donatur ingkang tansah kula mulyakaken. Boten saged dumateng jamaah qasidah, jamaah santriwan santriwati, jombloan-jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing prawan-prawan dan cepet bentuk suami, sing cokot-cokot dan cepet rapi, sing tua-tua muga-muga pada cepet entuk rezeki dan enggalo tindak haji. Amin Allahumma. Sing pada ngadeg muga-muga imane sing jejeg, sing pada lenggah gliasa, sing pada ahli ibadah. Hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah
So inayahipun Allah Subhanahu wa taala ketika paringan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa sehingga kita sakit makan palontan ing menika majelis sakit bermuajahah bil wujuh dalam rangka halalun bi halalin sesarengan keluarga besar jamaah Masjid Rodotul Jannah wonten ing dusun Lemah Abang tepatipun RT 02 RW 04 wonten ing Tlatah Banjararjo. Mugi-mugi mawon menika majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Shalawat salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kita semua tergolong umat Rasul yang mendapatkan syafaat fitini fitunya hatal akhirah. Allahumma amin. Allahumma amin. Sampai maca sholawat wedangi langsung metu. Alhamdulillah sampai saking kepeke tumplek nggih Mbak nggih. Alhamdulillah saya gelek kencang dados ngene tumplek ora utah. Matur sembah suwun sanget. Panje botole mboten samawi ditegaken, diturunaken mawon ben mboten guling malih. Matur sembah suwun sanget. Lah niki kok kula ulih 3 botol dhewek. Masya Allah. Anu ken nggih atus napa ken nggih wudu niki. Masya Allah niki tanda makmure keluarga besar Lemah Abang, muga-muga makmur dunya akhirat. Amin Allahumma amin. Gusti Allah ngendikaken ya ayyuhalladzina amanu khulu fi silmi kafah wala tattabi'u khutuwatis syaiton innahu lakum aduwwum mubin. Kula panjenengan sedaya sebagai manungsa ingkang beriman wajib mlebet Islam kanthi kafah mantep sempurna lan menyeluruh. Wala tattabi'u khutuwati syaiton, ojo sampai mengikuti langkah jejake setan amarga setan menika musuh ingkang nyoto. Pangapunten saderengipun. Ternyata Nabi Adam kalian setan adalah asal mulanya sama-sama penduduk sorga. Ananging Nabi Adam kali setan dikeluarkan dari sorga karena sama-sama melakukan kesalahan. Cuma bentene ketika Nabi Adam damel salah, mau mengakui salahnya dan kerso melakukan taubat. Walaupun ternyata salah Nabi Adam boten mutlak mergo pribadinya. Ternyata Nabi Adam memakan buah khuldi, melanggar janji nipun Gusti Allah lantaran Siti Hawa. Siti Hawa karena kena godaning setan. Tapi secara gentle Nabi Adam mau mengakui salahnya, dikeluarkan dari sorga, mau melakukan taubat. Benten karo setan. Setan asal mulanya adalah sama-sama penduduk sorga, persis kaya Nabi Adam. Cuma bentene setan teng sorga damel salah, gak mau mengakui salahnya. Ketika dikeluarkan dari sorga pun boten kerso melakukan taubat. Dan cerita awal niki maaf ngapunten, masyarakat Lemah Abang warga Banjararjo rawuh wonten ing mriki maaf ngapunten kinten-kinten keturunane setan napa keturunane Nabi Adam? Temenan saestu panjenengan yakin? Kita cek bareng-bareng. Sinten menungsane mboten gadah salah, sak menungsane ora duwe dosa. Kabeh menungsa duwe dosa, kabeh menungsa pernah duwe salah. Cuma menungsa duweni salah arep ngakoni salahe mawon gegeden gengsi. Buktinya tatangi turut cengele lara sing disalahna bantale.
Nggih mboten? Niku ternyata sekelumit cerita saking ribuan salah yang kita perbuat dinten-dinten. Padahal Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam titelnya maksum, bersih dari dosa, kekasih Gusti Allah, tentu manggene teng sorga, mau sampai bersumpah wallahi demi Allah aku Muhammad goleng lakoni taubat sedina sewengi ora kurang sekang 70. Niku sekelas titel Kanjeng Nabi. Lah ternyata menawi piyayi masyarakat Banjararjo dengan percaya diri mengakui keturunan Nabi Adam, berarti menawi ndamel salah kersa ngakoni salahe lan gelem nglakoni taubat. Tapi menawi wonten warga Lemah Abang ngaku salah tapi kok ora gelem nglakoni taubat, berarti bukan keturunannya Nabi Adam tapi keturunane iku jenengan sing aku dewek-dewek yang orang ngarani. Mulane wonten lewian Ramadan hadiah sakedik ulih-ulih idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa khuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Ternyata menawi bulan Ramadan pintu sorga dibuka, pintu neraka ditutup, setannya dibelenggu. Setannya dibelenggu sebelah kiri. Assalamualaikum. Ngapunten ibu-ibu niki lungguh praktis. Toko ngeleng praksi kile atis. Ikhlas nggih Bu nggih. Masyaallah, lesai tiang istri. Mudah-mudahan dados muaton sing solihah. Sinang Karangan. Assalamualaikum. Halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Ora keduman. Mulane mangkate sing gasik. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Iku nek ngajine nang Selasakan. Kinten-kinten niki ngajine rampung selesai jam pinten, Mas? Jam kali? Jam kali subuh? Masya Allah. Niku model Lemah Abang. Estu niku Kyai. Lo munggah 9:30. Mudune jam 2 subuh. Wonten Kyai ceramah nganti 4 jam. Wonten. Sinten niku? Nyong. Oh tahu. Berarti niki judulnya kalau tikus percobaan. Masya Allah, mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa. Allahumma idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa khuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Menawi bulan Ramadan pintu sorga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dibelenggu. Jenengan ngertos dibelenggu, Mas? Dibelenggu kuwi dibanda ke dijirat ke diuger ke ditaleni ke diiket ke didadung ke diberangus ke diborgol ke dikerangkeng. Cara Lemah Abang napa? Until di kangkung. Kayaknya orang ngerti wong bahasane wong desa. Kula niki wong desa paham. Masa setan kon diuntil? Yo ora pas. Diuntil niku kan kangkung ya Pak nggih. Berarti cara mriki napa banda, uger, napa taleni, napa banda. Diuntil ya wis yo manut lah. Biasa bujang iku anggaran jaluk dilirik. Ngomongnya nyeleneh kayak gue.
bulan Ramadan pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setane diuntil. Kayak untilane sepira. Apa men? Ki melu wong lemah kang disit bahasane diuntil. Berarti wingi bulan Ramadan kan kita nggone puasa rasane enteng. Sholat tang bulan Ramadan mesti rasane lebih tenang, nggih mboten? Ngibadah tang bulan Ramadan rasane lebih semangat karena memang boten digoda setan, sebab tang Ramadan setane pada diuntil. Lah, pertinyi ini nang apa wingi pas bulan Ramadan masih sering kita jumpai anak bapak-bapak wong Islam sehat badane tanpa uzur halangan apapun kok siang hari di bulan Ramadan nyedot es nang pinggir dalan udut nang serwit gedang. Kelangan ora diuntil. Kenapa iki wis ngomong wong Islam ku ya ngeyel. Kenapa iki ngomong iki ya? Pertinyi kenapa wingi nang bulan Ramadan siang hari anak bapak-bapak wong Islam kenapa iki ngomong sehat badane tanpa uzur tanpa halangan apapun kok siang hari di bulan Ramadan nyedot es nang pinggir dalan udut nang ngisor wit gedang lagu nggone sengaja ora gelem nglakoni puasa anu digoda setan apa nu ketularan setan ketularan lah kan setannya pada diuntil tegulang niki hadis sahih lho niki idza jaa syahrul ramadan futihat abwabul jannah wa khuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin menawi bulan Ramadan pintu surga dibuka pintu neraka ditutup setane diuntil ning akeh wong Islam sehat badane tanpa unsur halangan apapun ku sengaja ora puasa nang Ramadan lha kuwi nggone ora puasa nu digoda setan apa ketempelan setan ketempelan lah kan setannya diuntil ucul ketemu ke jawaban tebak setannya ucul dadi nang lemah nang Ramadan setannya pada ucul ya memang persetannya lemu-lemu ya memper setannya unjulan ukur diuntil diuntilan ukur damen ya jelas pedot maka niki wonten cerita unik tanggane zaman Nabi Nuh alaihi salam Pak niku wonten setan kepingin tobat niku setan mandane leneh niku pancen setan kepingin tobat Nabi Nuh alaihi salam niku yuswane 950 tahun yang 900 tahun lamanya dihabiskan oleh Nabi Nuh untuk syiar Islam dakwah ngajak manusia kon pada iman tapi barang 900 tahun dangunnya untuk syiar Islam Nabi Nuh mau entuk santri 90 tadi anggar untuk dakwah 900 tahun santrine 90 dihitung rata-rata setiap 10 tahun Nabi Nuh mau entuk santri setunggal saking sabarnya Nabi Nuh langgar kula ceramah 10 tahun santrine siji ala pensiun gasik boleh dadi ustazah tapi Nabi Nuh niku masya Allah sabar luar biasa barang uli 90 santri 900 tahun antuk dakwah Nabi Nuh pikantuk wahyu perintah dari Allah damel perahu karena akan datang banjir bandang hebat barang perahu neng pun dados Nabi Nuh mempersilahkan 90 santri ini munggah tenggene perahu dan setelah diabsen bola balik dihitung ternyata lebih punjul siji anu 90 punjul siji dihitung maning punjul siji maning dihitung maning punjul siji maning penasaran Nabi Nuh tanglet kali punjulan kuwi mau siapa sampean aku iya siapa sampean aku santrine jenengan Nabi Nuh perangan delawu 900 tahun aku meniteni dan menengeri
saking paham karo 90 santri aku. Lah kok sampean ki ngurung kenal urung wawuh. Munggaring prauku ki anu sampean sapa? Akhirnya setan yang ngaku ya wis, aku ngaku nyong setan. Nyong sinang kene mumpuni. Jangan mancing-mancing ketahuan kakang ya. Sing nang kene ki nyong diundang mumpuni. Cuman nyong lagi cerita dialogi Nabi Nuh karo setan kayak gue Kang Sarmin. Nembe mulai senajat emosi. Kiye nyong lagi praktek cerita antara Nabi Nuh karo setan. Setane ngaku nyong setan, tapi setane sing ngaku. Kayak gue yang modelnya pantesan kayak gue ngaji jam loro subuh temenan. Buat kayak gitu rampung-rampung. Lah Nabi Nuh kaget, Masya Allah, wani-wani nih sampean setan menggaring perahuku. Atas dasar apa? Awakmu menggaring perahuku? Ki perahuku hanya khusus untuk orang-orang beriman. Ku 90 santriku. Tapi setannya semua raja galak-galak Nabi Nuh. Nyong kene ate apik, nyong garing praune sampean. Nyong jaluk dituntun, nyong kepingin taubat. Jangan Nabi Nuh ya geget kemekelen. Anak setan kepingin tobat, iya. Nyong jadi nyek Nabi Nuh. Nyong kepingin mandan, jadi setan sih mandan bener kayak gitu. Soalnya nyong nembe maca grup WhatsApp. Nyong krungu-krungu kang nenek moyang. Tekan kapan beku setan jadi penduduk neraka nyong ora terima. Mulane nyong kepingin jadi salah satu setan sing bener, nyong kepingin taubat, nyong kepingin jadi setan soleha. Oke ya gue, nggih Nabi Nuh ya wis, tak tuntun awakmu, tak rewangi awakmu taubat. Ning sedurunge taubat, ngana ketemu disit karo Nabi Adam alaihissalam, sujud lan tunduk karo Nabi Adam, nembe awakmu bisa nglakoni taubat. Niku ngendikane Nabi Nuh, syarat untuk nglakoni taubat gelem ngakoni salah disit. Tapi apa jawabannya setan? Rasudi nyong. Kayak nasi nambah sorry. Ku perintah kayak gue sampean Nabi Nuh. Aku ki setan tercipta asal mulane sekang geni. Lah Nabi Adam diciptakan Gusti Allah sekang lemah lempung. Apa ora salah? Sing jenenge kok geni kon sujud taring lempung ora level. Kudu kelas nyong. Mending ora tobat sekalian ketimbang aku sujud karo Nabi Adam. Niku sumpah setan banget. Sampai kapanpun setan boten saged taubat karena untuk ngakoni salah mawon gengsine luar biasa yang namanya setan. Maka sapa wonge gawe salah ora gelem ngakoni salah, ora gelem nglakoni taubat, bukan keturunannya Nabi Adam tapi keturunane Maka setelah kita digodok dengan sangat likur dinten gone puasa, pure niku karena usaha kita tanpa godane setan karena sangat likur dina wingi setane pada diuntil. Berarti setelah kita berjuang melawan hawa nafsu, berhaklah kita menjadi la'allakum tattaqun, terus menungso ingkang takwa. Namanya saja takwa, berarti bulan Syawal niki dari namanya saja Syawal artinya meningkat. Maka orang yang takwa berarti ibadah tansah meningkat. Sampai-sampai orang yang mendapatkan berkah Ramadan ciri-cirinya adalah setelah Ramadan usai ngibadah lebih semangat. Orang yang mendapatkan Lailatul Qadar di bulan Ramadan goleng ibadah sengsaya dina sengsaya meningkat. Sampai-sampai bayi lahir kok ngepasi Lailatul Qadar sudah dipastikan niku bayi adalah waliullah waline Gusti. Saking istimewane bulan Ramadan. Dadi nek konten bayi lahir ngepasi teng dinten ciri-cirine Lailatul Qadar iku dipastikan waliullah. Tapi sing ngepasi lahire kudu ngepasi gawene mayar.
Maka setelah pikantuk berkah Ramadan, maka berhaklah kita Ramadan ini mendapatkan Idul artinya kembali, fitri niku suci. Idul Fitri karena setelah puasa kita mendapatkan berkah kaya dene bayi nembe lahir. Dadi sing duwe Idul Fitri ya wong sing pada puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan rada Idul Fitri. Sing ora puasa nang bulan Ramadan rada Idul Fitri, duene mung ngalor, idul, wetan. Mung bingung ora mangan rempeyek. Idul Fitri cara wong Indonesia diwastani lebaran. Lebaran maksudnya lebar puasa Ramadan. Berarti wong sing de lebaran ya wong sing pada puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan, ora de lebaran puasa orang omahe dicek. Lebaran cara nggen kula wong Cilacap diarani bada. Sami. Kene pada semi madan-madani. Bada asal kata saking bada, artinya setelah. Setelah apa? Setelah puasa. Berarti wong sing duwe bada ya wong sing pada puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan rada bada puasa ora tuku klambi anyar. Nawaritin barang tekan kene ngene ngaji atuh temen. Tandane nyong waritin hilang. Oh kesasar tekan kene alhamdulillah kesasar menawi berkah nang kene pengajian. Jenenge mangkat ngaji alhamdulillah tambah berkah. Niki sedurunge preman dan gluduk-gluduk barangan karo lab. Niki wonten amanah Pak. Karena niki amanah ning sewerat dipanjang ngapunten saderenge mohon izin ngapunten Kiai Pak Lurah niki harus saya sampaikan. Mumpuni kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Meringgani teman. Kabar baiknya pengajian hari ini adalah disengkuyung oleh seluruh keluarga besar warga masyarakat RT 02 RW 04 wonten warga Lemah Abang. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk mengganti kaso masjid yang rusak alias untuk renovasi Masjid Rodotul Jannah, duit infak jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Arep tarikan jariah. Tetap muter di situ tuh temen. Karena kabar buruk karo kabar baik. Tulisannya kayak gue cuma mandan kebablas mulai maca. Nun sewu saderengipun Pak. Niki kan antuke ngaji badhe ngantos jam kali dalu nggih Pak nggih. Lah niki disuwuni ikhlas sing manah kangge memberikan infak jariah Pak. Kinten-kinten disuwuni sedekahan ikhlas napa mboten? Saestu menawi ikhlas monggo Bu sami ngroko sak dompet. Sing ora gawa dompet utang disit karo sebelah. Iso gampang disarutang. Monggo bapak-bapak sami ngroko sak kadok. Sarungan berarti ora kadok kan. Dengeran Ya wis roko-roko ngono. Tapi kalau suwun sesuai kemampuan. Ngaten nggih? Sesuai sing dadi banyak endoke segede endok banyak. Sing dadi bebek endoke segede endok bebek. Sing dadi ayam endoke segede endok ayam. Sing dadi manuk darah silakan endoke segede endok manuk darah. Sing dadi manuk emprit
ora usah memaksakan endok segede endok banyak. Ya melas tadi dobolan. Sesuai kemampuan. Lah kinten-kinten maaf jenengan dadi banyak apa dadi emprit? Dadi emprit apa dadi banyak? Nek sing semore dadi banyak mentale wong sugih. Berita banyak. Oke terus niku ya. Ya wis terbelani sampean. Sing dadi banyak niku unduk sing ukurane paling gede, berarti duit nominal paling gede wis 100. Banyak 100, bebek 50, ayam 40, manuk darat 30, emprit pinten? 2000. Aduh temen kacek kan. Darah gawe 30 kon emprit enggane 2000. Tapi nggih saiki panjenengan monggo niki kangge renovasi masjid, Pak. Masjid kita niki Rodotul Jannah, bukan ya amplope kula. Amplope kula mah wis disiapna. Dean. Niki kangge renovasi masjid kita, Masjid Rodotul Jannah. Monggo diwiwiti saking kula. Karena kula nggih kepengin nawa raketan setitik. Wong dikira Ustazah Carkoni bisa ngajar bisa lakoni. Nggih lah kotakin pakai gede temen niku ya Allah. Berarti kan ini prinsipnya positif. Ya niku semangat dan pikirannya baik nggih pun menika kotakin pakai gede uli akeh. Amin Allahumma. Kotakin pakai motor. Niki asistene kula dados diwakili. Kula ora gawe dompet dewek kok rong logo. Selesainya ngiti ya jenengan. Orang gak dompet dewek mau dila-dila belanja shopping. Kenapa-napa Pak? Yang biasa dicelekutaki pancen. Dicelekutaki anu bocah cilik iki, tapi areng ge sepo aja kaya gue Pak. Yang bocah cilik iki ora apa-apa dicelekutaki ora apa-apa. Pernah mandanya ngiti. Salu ala Nabi Muhammad. Monggo kali maca selawat. Kotakin pakai motor. Ya Rasulullah menjelasaken sing sapa wonge ngobrol-ngobrol tanggene lebete masjid babagan duniawi malah justru wong kuwi mau selama 40 ngibadahe ora ditampak nang Gusti Allah. Bapake manggut-manggut. Tapi anak gone manggut ora balik. Bapaknya sing nang karangan batin membeber belajar mlebu masjid kudu diweden-wedeni. Mboten niki mboten lagi meden-medeni tiang salat jamaah masjid niku mboten, tapi justru kita belajar adab bagaimana kita memakmurkan masjid. Pernah mandang rintik-rintik grimis, Mas? Niki tesi tenggene sak lebeting taruk, tesi kathah lokasi. Sajatosipun niki dikhususkan sepindah untuk banser-banser. Kalau niki apresiasi luar biasa Pak Kiai, Pak Lurah. Pak Lurah tahu mboten nggih? Oh menika Pak Lurah. Alhamdulillah sing rada kumisan nggih. Kumisan namun tipis-tipis samar-samar dan remang-remang sedikit. Ngenek jelabet kayak tambang dadung sapi malah. Tapi ibu-ibu harus bangga menawi kagungan garwa kok kumisan. Nek ibune kagungan garwa kok kumisan fix berarti dia lele, bukan buaya. Ya mending lele, karena buaya kan malah bahaya niku. Alhamdulillah nek panjenengan nun sewu jawe radi ageng Mas, benaran mriki saged gelar kloso tiker. Ah niki saged Pak Ustaz Pak Kiai malah biasane dadi ketularan santrine niki. Nggih, monggo. Pinarang mriki sareng utawi teng salebeting masjid ampun wonten kathah ibu-ibu. Monggo. Pinarang wonten mriki mungkin panitia saged nyediaken tiker kloso kangge jamaah wonten ing Jawi ingkang nun sewune kejawan. Monggo saestu Mas, ngajine niki santai mawon. Biasane kok nek ngaos niku kali ngadeg. Kali jumeneng kali berdiri, tapi sepindah niki kadose kok posisi mboten pas nek kula kali ngadeg jumeneng. Sepindah wonten ngasanipun para bapak-bapak. Berarti kirang pantes lan kirang trep dados niki kali lungguh ngaten niku. Monggo Mas, pinarak mriki sareng kali rencang banser menika. Alhamdulillah
Kula apresiasi bahwa bansernya luar biasa. Kula mau dijemput Gasik sangat jam 6:30 wonten Masjid Logending. Pun telepon malah kalian sopir kula. Pak sopir, kami banser 2 sampai 3 rombongan dari 3 kecamatan sudah siap jemput mumpuni tenggene Masjid Logending. Lah kula kaget kok kathah banget sampai 3 kompi niki saking 3 kecamatan. Nggih. Sale niki dalane manjat ora mudhun. Oh nggih, siap-siap. Kula 8:30 dugi mriku. Tenanan persis jam 8:30. Dugi ta mriku kula salam njur kepanggih kali banser. Dan banser dengan bijaksana menawarkan diri kepada supir saya. Pak supir, niki arep ganti supir apa arep ganti kathok? Kuatire mbok supire kula sarungan. Lah matur supire kula kathokan. Insyaallah mboten usah diganti. Soalnya mumpuni niki dalane medannya luar biasa, sangat ekstrim. Ngendikane begitu. Pernah nyanyiin penari Banjarharjo pernah ada salah. Leres nggih Pak Ustad? Nggih Banjarharjo Kidul. Insyaallah nggih padha niki ditawani sami kados niku. Arep ganti supir apa ganti kathok? Supirnya wis kathokan. Tenang saja. Saling ngapunten. Gledekan mobil niku ibarat bojo. Nek bojo kok bojone dhewek insyaallah wis ngerti nggon-nggonane. Tapi nek nun sewu supir seahli apapun tapi anu udu cekelane malah kula sing diboncengaken sing wedi. Karena udu wong-wonge mlebu mobil sing diboncengake wong wadon. Pamaning ya bansere kathokan kabeh garang. Lah nek digantos kali banser malah kira-kira sakeco napa malih gledekan niku wis kaya omahe dhewe. Mula kula matur insyaallah seterjal apapun medannya tapi banser nggih sae sampun paring bisa rumiyin. Alhamdulillah nikilah SOP-nya aturan dari banser ketika jemput kiai. Terima kasih luar biasa. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat bansernya niku luar biasa. Bahkan bukan kiai mriki asli tapi kersa ngrencangi bahkan ngawal. Matur sembah Pak Banser. Boten gajian, boten bayaran, jangankan bayaran, jangankan gajian, kadang-kadang rokok ora metu. Tetap ikhlas murid-murid Nahdlatul Ulama. Mudah-mudahan karena ikhlas ini gua ulah malah justru diuripi wasilah Nahdlatul Ulama. Amin Allahumma. Amin. Nah, kan nek iku ketemu ganteng-ganteng luar biasa. Monggo Pak, sing tasih wonten ngajak wingking saged pinarak wonten mriki. Pangapunten saderenge kula mewakili segenap panitia Masjid Rodotul Jannah sudah menyiapkan segala sesuatunya tapi apalah daya tangan memeluk gunung Pak. Ternyata pengawasannya mereka dipun berkahi Jawa hutan. Salah satu adab kita ketika kerawan hujan yang pertama kita tidak boleh mencela hujan. Boten parang ngelek-elek hujan. Contoh nembe arep mulai ngaji arep ngantekan jam 2 udan biasa utara pengertian niku ngelek-elek hujan Pak. Kenapa kita tidak boleh mencela hujan? Karena hujan turun Gusti Allah ngutus malaikat Mikail. Malaikat sinten? Malaikat Mikail diutus kalian Allah menyampaikan rizki dumateng menungso, nyampaikan rahmat. Maka nek kerawan udan kok panjenengan ngelek-elek udan pada pengelek-elek malaikat ingkang nyampaikan rezeki. Maka ketika kerawan hujan kita dianjurkan berdoa. Salah satu doa ingkang gampil, Allahumma shayyiban nafi'an. Gampang sangat mung 3 kata. Gampang Ibu nggih? Sareng Allahumma shayyiban nafi'an. Sepila malibu Allahumma shayyiban nafi'an. Bapak-bapak sing semangat Allahumma shayyiban nafi'an. Bujange sing ganteng-ganteng ya blinteng Allahumma shayyiban nafi'an. Pak Banser sing banter Allahumma shayyiban nafi'an. Pak Lurah jangan ketinggalan Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya ya Allah dadosaken Jawa menika Jawa ingkang boten manfaat. Allahumma sing kenging toya
wayane udan insyaallah sedaya penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Turun hujan hari ini kangge ngelong dosa-dosanipun kita sedaya amin Allahumma. Innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya pada dasarnya manusia niki makhluk sing senenge ngeluh, diparingi panas dresula, diparingi udan dresula. Giliran diparingi udan barang karo panas, muni ngaran udan kethek ngilo. Sembarangan banget menungsa. Panas konten Jawa kabeh nikmate Gusti. Insyaallah niki udan kangge nelesi tanahe lemah abang, mudah-mudahan dadosaken tanah ingkang makmur ingkang barokah Allahumma. Lanjut malih. Tekan apa ya? Ya. Tenggene kitab Azkarun Nawawi bahwa ngobrol-ngobrol babagan duniawi teng lebete masjid malah justru selama 40 niku ngibadah mboten diterima. Ning ngapunten niku teng Azkarun Nawawi dijelasaken 40. Niku mbuh 40 dina, 40 bulan napa 40 tahun, Pak. Jangankan yang 40 tahun, lah 40 dina kok ibadahnya ora ditampa. Kan kayu udah menungsa temenanan. Lah selama 40 ibadah ora diterima hanya gara-gara ngobrol babagan duniawi. Contoh ngobrol babagan duniawi teng masjid. Jangan kayak lagi bangun rumah gawe keramik ya Allah. Masang keramik ora dadi-dadi. Jebule keramik kan gergerane kowe larang ya. Malah ki nembe masang keramik lho Mas sebelah wis ditawakelna. Niku jenenge ngobrol babagan duniawi plus sombong bin pamer kowe, Pak. Contoh malih niku ibu-ibu bar salat biasa ning rutik sebelah. Yo, iki sing oleh arisan siapa? Iku termasuk ngobrol babagan duniawi, termasuk musyawarah pengajian. Mulane kiai kula titip pesen, radi kirang cocok nek wonten acara buka bersama kok dahar-dahar teng lebete masjid. Niku jan boten pas banget niku. Tapi kan selama ini kita salah paham. Jadi niatnya saya niku mangan bareng silaturahmi sareng saya, tapi kok nek teng lebete masjid niku pun nyalai adab kita memakmurkan masjid. Mula kena apa nek teng Jawa langgar musola masjid niku antara serambi kali ruangan lebete niku justru harus lebih ambak serambi terase. Gini ku nek onten nuju musyawarah ngobrol-ngobrol niku tenggene terase utawi serambinya masjid. Contoh musyawarah ngontenaken pengajian niki musyawarah niku teng terase. Bendaharane biasanya laporan Pak Panitia, Pak Kiai, Pak Lurah niki kangge ngontenaken pengawasan enjang halal bihalal kita ngundang mumpuni kita sudah siap dana 40 juta. Umpamane 40 juta niki adalah didapat dari swadaya keluarga besar RW 04. Dados 40 juta niku siap di panggungnya jaluk 5 juta 250. Tarupe mandana amban jaluk 7 juta 270.000. Lajeng saking seneke insyaallah mboten usah mawi dadak bayar karena senek dari ibu-ibu muslimat dan fatayat ditanggung kali warga RW 04. Lajeng sound system ini kudu mantep karena niki mbok nganti udan dan lain sebagainya jadi kudu genah, maka sound system niki njaluk 8.500.000. Umpamane nggo ngisi waktu kosong jadi diisi sholawatan kita ngundang grup qasidah terkenal dari Jogja bocokan saja niki njaluk 7.250.000. Nah wis kabeh dianggar. Oh ya siji maning amplope mumpuni urung kowe. Umpamane lha niku kan wis termasuk ngobrol babagan duniawi niku Pak. Maka sangat pamale ora elok ketika ngobrol-ngobrol duniawi itu di dalamnya masjid. Niki sanes kula sing matur niku tenggene Azkarun Nawawi niku. Maka selama 40 ibadah mboten diterima, maka adabnya tenggene nasaihul ibad sinten piyayine mlebet tenggene masjid. Maka dianjurkan dalam keadaan suci berwudu untuk melaksanakan sholat tahiyatul masjid. Lah mumpuni wong ngarep mlebu tok arep ngaji rutinan, ya masa dadakan wudu barangan.
Ya umpamane kok mlebet masjid kesupen dereng wudu, dereng saged melaksanakan sholat tahiyatul masjid, maka tegene shaikhul ibad digantilah dengan membaca baqiyatus sholihah ping sekawan. Napa niku baqiyatus sholihah diwastani baqiyatus sholihah. Dados umpamine kok mlebet masjid kesupen dereng wudu boten saged menjalankan sholat tahiyatul masjid, diganti maca baqiyatus sholihah ping pinten Bu? Ping sekawan. Anu papat nembe ping sepisan berarti kurang telu. Monggo ada Nabi Muhammad. Sekedap informasi, ternyata niki kalkulatornya banter banget mending itu Pak. Nembe pemiki nembe ngenclungna dan niki sampun dihitung saking sedekah panjenengan pikantuk dana sebesar 3.803.500 perak rupiah. Saya ulang 3.803.500 perak rupiah. Ki ana si 500 ki malah dinemprit ki. Oh, sebentar, kuwi tunduk cecek, Mas. Dadi mau adine sampeyan bar tuku cilok. Bar tuku sosis bakar ana jujuran 500 perak. Weruh rama biyunge pada sedekah, putrane melu. Ngaten nggih, Pak? Loh, berarti niki kan akhlake sae sangat iki. Karena tiang sepuh pun nyontoni bahwa senang sedekah, sampai putrane jenengan pun melu senang sedekah, dadi 500 ki dikatutna. Yang kedua, atas nama panitia berarti jujur nanti 500 ndok cecek be ditulis. Kan saking reganine orang mau ndok emprit ndok cecek. Alhamdulillah, masya Allah. Dikilah kula wau matur kali panitia. Kita belajar menawi nek ngaos wonten tarikan infak niku aja ijik-ijik dumadakan langsung disodorkan kotak infaknya. Kiai kula niku titip pesen supados akadnya niku harus jelas. Terkadang nek teng pengajian kene lagi ceramah tiba-tiba teng kotak keliling. Dan niku kan akadnya mboten jelas arep go ngapa, sedekah kepriwe, lan anu mau bagaimana. Mula sing akhirnya kula belajar wingi kula teng Palembang sederenge Ramadan persis bulan Sya'ban kula diundang teng Palembang 6 lokasi pengajian 3 hari. Lah kula mangkat teng mriku pagi sing acara pertama dari Sungai Ampera nuju tenggene lokasi ingkang pertama nggih niku teng Kabupaten Oki. Perjalanan niku kendaraane pakai air sedanten, numpake speedboat, Pak. Speedboat niku getek perahu tapi melayani banter bisa 70 km per jam. Lah kok numpak speedboat bantere luar biasa 1 km per jam tekan lokasi niku 5 jam nganti nguyut pokoknya, Pak. Garap mandek-mandek istirahat nasional ngendi? Kayak saya pom bensin, karena rest area jan niku Sungai Musi, kita melewati rawa-rawa Sungai Anak Musinya. Ya nu kadal apa jenenge biawak. Kadal gede kan biawak. Wis pernah warna-warnane kae manteng mriko. Tapi kula seneng dugi mriko jamaah kumpul 15.000 padahal isine karet karo sawit alas. Persis kaya kene. Nyo jujur mbak ya mau mandan mikir deling peteng teman kanan kiri alas kabeh sing kula mboten ngerti Pak karena memang wis biasa seperti itu mung sing tak pikirna kira sing ngaji wong temenan apa utuh nang kana iki pikiranku. Lah tekan kene ku ya Allah sing rawuh kata sangat jan pating cerono iki anu asli kan iki nggih, Pak. Nah. Watire mbok nganti lagi ngimpi. Lah termasuk teng mriku teng Palembang teng daerah luar Jawa ngaten. Lah langkah omah numpake begetek dari pulau satu ke pulau yang lain niku harus pakai perahu. Kok sekali kumpul 15.000, Pak. Narik sedekah kula niku dikhususkan nek diundang teng luar Jawa, Pak. Niku nggo pranti nariki sedekah.
pengajian samune duit nganti jutaan Pak. Sepisan diniatakan nggih bersih rezeki karena bos-bos kelapa sawit, bos karet, kali bos pari. Temriko nek nandur pari sawe ora ana galengane Pak. Sawe niku blong-blongan. Lan gone nandur niku mboten ditancapna siji-siji kaya wong tandur nang kene sebar. Itu yang batin tangannya kayak nama tane kok. Pas banget mulai nandur. Dan ternyata nek sekali mangkat diniatkan gue sodaku sang ini kuanti jutaan. Sekali narik niku rata-rata uli 87 juta sekali narik niku. Sing akhirnya dari panitia yang satu ke panitia kuliah aku ya undang maning Pak. Tapi memang dasarnya nek luar Jawa pada seneng pengajian, seneng sodako. Lanteng mriko pengajian akbar kados niki jarang. Paling setahun sepisan. Ben niku dari panitia yang satu dan panitia yang lain niku saling koordinasi. Maka paling setitik nek kula narik sodako infak niku 50 juta. Teng mriko metu paling segede 50 juta. Tapi teng mriko nggih bangun pondok pesantren terutama niku pondok pesantren mushola kali masjid-masjid tenggene pelosok-pelosok daerah sampai tenggene suku-suku Dayak teng mriko suku-suku wong Palembang. Terus akhirnya dinyatakan saking dia memang sanggup. Lah teng mriki aja dibanding nang karo nang Palembang. Nang kana banyak-banyak ngendok cecek barang. Nanti ketika turna tapi aja nyepelekna barang sepele. Wa asa'an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum wa asa'an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Aja nyepelekna barang sepele karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele. Ketone 500 perak niku sepele. Tapi bisa anak duit 3 juta bisa genepan 500 kurang 500 be ora diarani 3 juta kok Pak. Nggih mboten? Ora bareng nyepelekna barang sepele. Termasuk hari ini kula ngaji teng mriki seneng Pak. Pada dalane bosok. Ya setitik karena sing bosok, liane talus kabeh. Tapi Pak Lurah luar biasa loh. Ing atas alas kok nganti dimakadang dicor kabeh. Tepuk tangan dulu dong buat lurahnya. Niki lah kayak napa? Kayak napa kula seneng. Ya lurah pinter. Jarene bojange lurah langsung kaya ki gayane. Semakin perak semakin nyengiti teman. Ora apa-apa mas. Loh kita ya harus bangga mas. Jenenge lurah kita tanggung jawab gede di sembarangan jenengan. Lurah tanggung jawab gede Pak. Ana apa-apa mesti di sana lurah disit. Ora percaya takon karo Pak Samiun. Ya samian. Samiun. Kalau kelalen karo lurah ngapunten nggih Pak Lurah. Loh, dadi lurah tanggung jawab gede, anak dalan bosok sing disalahna lurahe. Anak bansos kurang tepat sasaran sing disalahna lurahe. Nanti anak gubuk reot sing disalahna lurahe nganti wingi neranda babaran. Sing tanggung jawab lurahe. Tanggung jawab di rumah sakit, gitu maksudnya aku. Maka mudah-mudahan Pak Lurah atas kepemimpinan panjenengan menika kangge manfaat masalah lan gawa barokah kangge sedaya warga masyarakat wonten ing kene Banjarharjo. Amin Allahumma. Sampun pinten periode nggih Pak Lurah? Sampun pinten periode? Oh nembe setunggal nggih. Rencana badhe ping pinten? Pinten lho yo Allah mangas temen. Rumah-rumah nih. Pak Lurah antuk mangsuli kula monggo kersa masyarakat. Nek masyarakat menghendaki berarti tandane niku amanah saking asane Gusti Allah. Matur suwun Pak Lurah. Mudah-mudahan Pak Lurah kita dijauhkan dari sifat yang zalim, jadi pemimpin yang adil, pemimpin yang amanah. Allahumma. Kembali malih tesi bahas kitab Azkarun Nawawi. Terus tenggene masjid adab kita kudu dijaga. Pertama tidak boleh ngobrol babagan duniawi. Yang kedua dilarang nyanyi-nyanyi nembang-nembang babagan duniawi di masjid kecuali sholawatan, pujian, marhabanan, tibaan, mahalul qiyam malah dianjurkan niku kangge meningkatkan rasa tauhid kita maca sholawat tambah mahabbah justru niku dianjurkan di masjid. Yang dilarang adalah nyanyi babagan duniawi. Contoh bujange mangkat sholat jamaah di masjid ternyata kesupen betul HP dereng disailen ana sing telepon nada deringnya dangdut koplo. Umpamane mendung tanpa udan ketemu langke
kehilangan iku kabeh sing diarani perjalanan. Aja diringi disit nyong kuatir. Mbang dewek kuatir dewek. Yang gicik-gicik blesat. Syukur awak dewek salah ya. Semoga kayak gila nembangnya. Luar biasa nembang dangdut koplo. Engko tebak ini dewek mas kesolawatan. Kok nyanyi nembang babagan duniawi? Maka ternyata Taniat Karunawawi wong kuwi mau maaf mulutnya disobek kang Gusti Allah. Nauzubillahi min. Dan ketika kehilangan sesuatu teng masjid maka diikhlaskan. Umpamane kono sing nemu dibalekaken ulih, tapi kok nggone kelangan sesuatu teng masjid nganti nafsu digoleti monten lebete masjid. Contoh kelangan anting-anting, nanti Quran kabeh dibuka, karpet dibuka, podium dikubek. Mula nganti diumuman nang toa masjid. Pengumuman ternyata panjenenganipun Bapak Kiai Haji Zainal Abidin kehilangan sandalnya separuh. Umpamane sandal separuh bentuknya kepripun nih? Kehilangan sandalnya separuh. Barang siapa yang menggondol sandalnya pakai Haji Zainal Abidin tidak langsung dikembalikan. Oh kuala. Umpamane sampai diumumkan niku mboten pareng malah justru barang itu tidak akan balik sampai kapanpun. Maka tenggene surat At-Taubah ayat 18 memakmurkan masjid itu dibagi dua, memakmurkan dengan cara membangun dan yang kedua memakmurkan dengan cara mengisi. Memakmurkan dengan cara membangun sing kagungan arto silakan bangun masjid kita, renovasi Rodotul Jannah pakai duitnya. Nikilah kena apa wajib mencari rizki yang halal, yang bersih, yang toyib. Karena sampai sodako dari barang yang haram maka maaf ibarat wudhu tapi nganggo banyu yo. Sah boten? Sah boten? Boten sah. Maka sodakoh ngangge duit korupsi niku ibarat non sewu wudhu tapi nganggo banyu uyuh. Masya Allah luar biasa niku bahaya nih. Maka kenapa seorang bapak-bapak kepala rumah tangga wajib mencari rezeki ingkang halal ingkang thayyib. Jangankan yang untuk sodakoh, lah apalagi untuk anak sendiri dikonsumsi oleh keluarga. Karena haram niku dibagi dua, ada haram li dzatihi untuk haram li ghairihi. Haram lidzatihi niku haram dari asalnya. Contoh maaf, daging babi, daging anjing niku haram lidzatihi. Tapi onten haram li ghairihi. Niku haram dari faktor eksternal, dari faktor luar. Contoh, daging sapi niku halal kangge kita umat muslim. Tapi nggone tuku daging sapi kok duitnya dari duit nyolong, maka niku daging sapi dados haram untuk dikonsumsi oleh kita. Contoh niki kula tanglet. Bapak gue. Assalamualaikum. Non sewu Pak. Mriki tanggene Banjararjo. Maaf non sewu, tukang kuli bangunan sedinten niku bayarannya pinten nggih Pak? 70. Niku kuline. Temenan apa? Murah temen. Langgar tukangnya 70 berarti kuline pinten niku? 50. Oh, laras niku Pak Lurah. Laras. Islah apa-apa lah. Yang namanya gaji UMR itu kan memang dipengaruhi kali komoditas. Jadi apa yang dados usahane masyarakat yang nyatane kene alas kabeh kayak gue ya. Dan nandur-nandur apa sih nang kene palingnya cengkeh, putin, terus anu kayak tukang deres nggih. Oh, kene pejabatnya lebih dulu ketimbang lurain deres kabeh. Nah gini ku. Kenapa Pak niki hanya sekedar gambaran ya, muga-muga sinaosa 70 sinaosa 50 muga-muga sing berkahi kabeh amin Allahumma. Onten tukang malah bayarannya lebih gede saking 70 umpamane kula mboten cerita piye mriki lah umpamane iki. Sedina tukang bayarannya 100 tapi diwek maring keluargane orang berkahi Pak.
Ternyata usut punya usut, walaupun gede bayarannya tapi orang berkahi gue keluargane, jebule gue dadi tukang wis seneng nyolong. Ning kudu nyolong duit, kudu nyolong barang, seneng nyolong waktu karo nyolong tenaga. Umumnya wong kerja mangkat 7:30, deke 7:30 sampe mangkat. Wis mangkate telat ora langsung nyambut gawe, malah karo udut kelepas, klepus, karo ngubrus. Anak tukang lagi ngene. Oke? Ya mangkat wonge. Ki ora ngarani lho. Angger tersinggung ya urusannya dewek-dewek. Niki kula namung cerita mboten cerita tiyang mriki hanya sekedar contoh, Pak. Wis nyolong wektu, nyolong tenaga. Wong sing liyane karo angkung, biasa angkung mboten? Angkung niku gerobak cilik niku lho, Pak. Sing sikile 3, siji nang ngarep, loro nang mburi. Kene nyebute apa? Padha bae. Seneng modern-modern ora kreatif banget lah. Oh ya kena ngapake pada ya Bang ya. Lah wong karo angkung liyane gawa batak kuat selawe. Deke karo angkung gawa batak mung 5. Wong liyane gawa adukan semen bek kuat 2 ember cilik. Deke gawa sak ember isine 1/2. Kan kudune gaweane rampung-rampung dadi 3,5. Sing duwe gawean ikhlas Pak maringi sedina 100. Tapi kan ora rido. Wong sing cemakel nyambut gawe bayarane 100, sing seneng nyolong waktu bayarane 100. Kan ada ketimpangan sosial teng mriku. Niku sing warna rezeki ora berkah. Maaf niki nu sewu. Ora sa nunyuk-nunyuk. Ora nimborangan. Yang ngapurane niki maaf sangat iki. Si dadi tukang be seneng nyolong. Lah apa maning ketika diparingi kekuasaan dan dhuwur kaya ngapa ngene kemaruk, Pak. Lah iya mau dadi tukang bewis nyolongan apa maning kudu diparingi jabatan kaya ngapa nih kemaruk mangan duit rakyat. Umpamane nih, bukan pelongannya tukang. Setiap profesi, mari kita belajar melihat rezeki ingkang halal, ingkang bersih. Aja sampai ketetepan barang haram. Jangankan singgih sodako, lah apa maning putra putri nih gue dikonsumsi oleh keluarga. Maka kok kagungan arto, silahkan bangun masjid kari duitnya. Dari hasil ingkang bersih carane halal dalane, muka-muka ben berkah hasil amin Allahumma amin. Boten kagungan arto silakan bangun masjid karo tenagane, karena duit boten gadah, boten kagungan silakan melu numpuk bata Pak, melu ngaduk semen urun tenaga, duit ora duit tenaga ora kuat, karena bangun masjid bisa ngapa urun pikiran orang mampu ora nyanda, silakan dong ngasih apik. Dong ora bisa meneng. Ngapunten mantan kasar iki. Meneng niku napa cara mriki? Oh mendel. Cara mriki mendel. Cara ngget Cilacap silent please. Cilacap orang barat. Ini kan orang wetan. Nek durung bisa ngomong sing apik lebih becik meneng kadang Pak. Ana pembangunan rehab masjid urun ora, ngrewangi ora, ndongakna ora, ngomong ala. Ana wong kene kaya kowe. Ku jenenge gantar. Nang ngarep malang kadang nang mburi nyerimpungi. Ku jan ures-ures banget ki, Pak. Nang kene ora ana. Untung mriki bukti nyata ulih 3.830.000 perak. Jadi kan semua elemen masyarakat dari berjuang mriki. Sampai memakmurkan masjid, bangunnya saja diwastani memakmurkan. Nek boten saged derek bangun, maka silakan memakmurkan dengan cara mengisi. Jangan sampai orang bisa runul apa-apa ngomongnya Allah, malang kadak, nyerimpungi. Karena burung bisa ngomong sing apik malah lebih becik menang ketimbang dadi fitnah. Karena mulutmu adalah harimaumu, keselamatanmu berada di lambene siapa? Lagu nyengiti maning ya. Lambemu apa lambeko?
Lambemu apa lambeku? Lambene dewek-dewek. Nang lambene ngumpuli barang. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Dereng bisa ngomong sing apik, luwih becik menang luwih apik ketimbang ngomong elek. Maka ketika memakmurkan masjid bangunipun boten saged, maka begini surat at-taubah, mari kita memakmurkan dengan cara mengisi. Yang punya ilmu silakan ngisi masjid dengan ilmunya. Sing suarane sae silakan dados muadzin. Sing punya pengalaman silakan dados takmir. Sing ora bisa duwe apa-apa, ayo kita sholat jamaah derek karo Pak Kiai. Yang namanya imam masjid, imam musola saja nggak sembarangan, Pak. Dipilih imam masjid, dipilih imam sholat niku karena 4 syarat. Yang pertama dipilih karena fasohahnya, dari fasihnya, sanad ilmunya jelas, dari pondok mana, kiainya siapa, gurunya siapa, dan paling penting dari madhab yang bagaimana. Nganti imam masjid beda madhab dengan kita, bingung jamaah bubar melu sing kepriwe. Maka dipilih karena fasihnya. Ternyata dari 2 kandidat imam masjid sama-sama fasihnya, maka pilih yang kedua karena alimnya. Amilun bil ilmi, duwe amal di ilmoni, duwe ilmu di amalna. Mondok suyana nang pesantren tapi ora gelem ngabdi te masyarakat, namanya ilmunya mubazir. Duwe ilmu tapi disalahgunakan, namanya madharat. Tapi ilmu bisa dados manfaat ketika ilmunya dipraktekkan dengan amal dan diiringi dengan hidayah. Tanggung jawab seorang kiai ini kok berat, Pak. Sampai kula nyicipi wingi belajar dados ustaz teng kampung. Ya Allah. Kenapa yang namanya kiai ini disebut alladzina yanzurunan nas bi aini? Kiai ini ternyata mampu memandang masyarakat dengan pandangan kasih sayang. Jebule ustaz teng kampung, masya Allah. Niku lebih paham apa yang jadi persoalan teng masyarakat. Ramadan wingi kula khusus boten nerima jadwal pengajian, kula tolak sedan-sedan. Sampai nek Ramadan niku jane khusus niku undangan teng televisi. Termasuk Ramadan tahun ini Kompas TV kali Trans TV. Tapi karena memang kula kepingin niat Ramadan ki keping dadi menungsa temenanan. Apa menurut temenanan? Cuma jarang banget kembul gaul karo tangga teparo. Abel Ramadan mesti kula salat tarawih niku teng masjid perjalanan, teng rest area, teng musola perjalanan. Kepingin banget nyicipi sholat tarawih teng masjid kampung iki ambek. Akhirnya semua jadwal pengajian kita tolak, khusus kula nyicipi dadi ustad nang kampung kembul karo menungsa temenanan. Bar sholat tarawih kula sengaja lenggah-lenggah kali ibu-ibu. Jebule jan temenanan. Justru masyarakat niku pinter-pinter, yang desa ya akeh sing nyeleneh-nyeleneh. Saking nyeleneh kene ibu takon kaya nyong. Mumpuni nang apa wong wudu batal gara-gara ngentut, ketika wudu sing dibasuh di bolongan entute. Niku sholat tarawih hari kedua niku kula sengaja lenggah-lenggah mboten langsung wangsul. Nang apa wong wudu batal gara-gara ngentut, ketika berwudu sing dibasuh udu bolongan entute. Bukan pertanyaan sing dijawab ya marekna cemelelara. Ora dijawab karena nutakun. Akhirnya nyong mikir maning, oh iya ya, ke ustaz kampung dina-dina menghadapi wong-wong model kayak gini. Ya aku sabar temen kayak gue. Akhirnya aku mundut sulamu taufik, Bu. Nang sulamu taufik, jenenge wong berhadas niku dilarang melaksanakan sholat, baik sholat fardu, sholat sunnah, ataupun yang menyerupai sholat. Sujud tilawah, sujud syukur. Sujud syukur sing paling gampang kita umum paham. Sujud syukur tiang bal-balan. Masih seneng nonton bal-balan, Mas? Seneng. Nek nonton bal-balan, mungkin nek teng Indonesia khusus ya. Anak pemain bola nglebokaken bola teng gawang, deal goal, terus celebration. Celebration apa ya? Ya celebration lah. Ya pokoknya merayakan atas kegolannya, atas dia mengendang, ya mengelebokan, benar, mengelebokan bola ke dalam gawang. Saking senangnya dia sujud syukur. Selama dia untuk permainan sepak bolanya mampu menjaga kesucian wudhunya, maka sujud syukurnya sah nih.
Niku secara fikih. Masalah ganjaran yo niku hak prerogatifnya Allah, niku urusannya Gusti Allah. Ya ketimbang kakek gaya warna-warna kan mending sujud syukur malah apik. Nggih. Tapi masalah ganjaran urusannya Gusti Allah niki hanya menjelaskan secara fikihnya. Nanti sujud syukur be harus dalam keadaan suci berwudu. Lajeng wong maca Quran harus dalam keadaan suci berwudu. Sampai madhab kita Imam Syafi'i nyepengi mushaf Quran saja dianjurkan untuk berwudu, kecuali darurat atau anak yang belum menginjak usia balik boleh nyepeng Al-Quran dengan tanpa berwudu terlebih dahulu. Yang ketiga, tawaf harus dalam keadaan suci berwudu. Lalu apakah pertanyaan niku saged dijawab? Bisa, karena ternyata sing ditakonaken bolongan apa mulia? Iya, nang apa wong wudu batal gara-gara ngentut sing dibasuh ketika wudu bolongan entut maaf non sewu, karena bolongan entut tidak termasuk anggota badan yang harus dibasuh ketika berwudu. Karena bolongan entut tidak masuk dalam syariat anggota badan sing harus dibasuh ketika wudu. Jawabannya dalilnya al aslu lam yus'al. Perkara syariat sing paten ora usah mawi dipertanyakan. Kayak contoh, nang apa wong sujud karo jengking. Angger karo melu mah jenenge geleleng. Soale niku al aslu lam yus'al. Syariat sing wis paten niku ndak perlu dipertanyakan. Wis kenapa tuh nerangna? Kuwi bubune nyeleneh maning takon. Soalnya yang mumpuni yang ngapurane banget ya. Lawas orang ketemu sampean yang kepen banget takon tapi ora kepenak. Dadi mumpung pada karo watu yang takon maning. Soalnya bisa yang takon kayak gue mau lagi sholat tarawih yang kuwi rasane munces. Nang gune kerasa ces kuwi termasuk ngentut apa ora? Yang belajar dadi ustaz kampung sabar kok nyone jawab. Bu, kowe mbok ces cis cus tutot bro. Ki jenenge ngentut. Batal wudune ya batal salate, kudu wudu maning diganti ulang maning salate. Kayak yang mumpuni lah angger nggone ces karo mburine prepet-prepet. Lah penyengiti gue. Tok tinggal melayu Bali. Tapi ngene melayu karo ngomong gue karo ampasen ya. Kok tanggane dhewek iki kesus-selesainya. Dari hari ketiga kula sengaja pancen lenggan maning, kepengin ngobrol lah, dadi menungsa kemenanan kumpul karo tangga tepareng. Nek aku nyeleneh maning, nek aku lebih detail. Opo nih, tolong aja ngomong kalau siapa-siapa ya. Ya kenapa? Aku ini pas Ramadan tahun 2021 datang bulan kone Ramadan tapi puasane urung tok sarutan. Terus nyamuk hukumnya kepriwe terjawab kan nyamuk kue jenenge bonang sulamun taufik diarani murtad khofi. Hah? Yang murtad? Jadi aja kerungu sapa-sapa kerungu murtad dheweke kaget banget Pak. Niku diwastani murtad khofi. Murtad khofi niku non sewu setengah murtad. Jadi nek murtad niku kan keluar dari Islam. Tapi nek murtad khofi niku setengah murtad. Dipun wastani rusak imane bahasa halusnya. Kenapa diwastani rusak imane? Karena menyepelekan barang wajib. Lah Ramadan tahun wingi kok nggone bolong puasa nanti tekan Ramadan maning urung disarutan. Kan kuwi nyepelekna barang wajib. Lah selama setahun kemana aja besti? Niku sing diwastani nyepelekna barang wajib diwastani rusak imane. Dheweke langsung kaget mandan kuatir gue. Yang batin iya ngono. Dheweke kuatir. Nek terus nyong kepriwe mumpuni? Carane nggih niku antuke bertaubat, ngucap 2 kalimat syahadat, kata-kata istighfar dan langsung nyarutang puasa Ramadan di luar bulan Ramadan. Dadi Syawal umpamane. Tapi kan Syawalane puasa Syawal aja mau bersunai dhisik. Mu bersih wajib lah Syawal niku kan nang dinten uli bluncatan uli nang akhir syukur nang ngarep tapi ngono ndek kodok Ramadan tanggungan ya mending nyarutang Ramadan dhisik jere bisa dibarengna iya bisa dibarengna tapi aja kualik niate
Dadi niat puasa nyarutang kodok rumiyin, jur niat nyarutang niat puasa sunnah, umpamane puasa sunnah. Jangan kebalik. Oh, kayak gue mumpuni tapi sing luwih utama aja dibarengna, mbok nganti melas malaikate bingung nulis. Tapi orang mungkin bingung sana petungnya dewek-dewek boleh dibarengkan, tapi dinyatakan niat puasa nyarutang rumiyin, jur niat puasa sunnah umpamane badhe dibarengaken. Lah niki sing kenging napa kula berpikir ustaz teng kampung Pak, masya Allah, ora bayaran ora gajian kon nyupiri masjid dina-dina salat jamaah. Ya Allah, mulane kiai kampung titelnya Asyhadur Ruh, dongane nyambung kali Gusti Allah bakwe aja nyepelek karo kiai kampung. Justru nek bar salam bekti ibadah mun kali tiang sepuh aja kesupen salam bekti tenggene Pak Kiai kampung diutamakan, malah justru Kiai kula sowan ngaturaken Sukriyati sedaya kelepatan Kiai Papunten matur nuwun kula pun disupiri dinten-dinten pun salat jamaah yo ngaji barangan, mugi-mugi pakai diparingi sehat panjang umur kersane manfaat barokah ngilmune. Niki sekalian Pak Kiai wonten gula kopi teh iya gue Kang Sarmin langge karena kiai ulama bahkan imam teng masjid pun dipilih dari fasihnya, dari alimnya. Nah contoh lebih niku anu kayim cara mereka kayim napa nggih Pak nggih? Dalam kaum lho kaum niku kan ya kudu ngaji kudu mondok. Nek mboten ngaji mboten mondok ya salah goreng buntel mayit. Niku sekelas kayu lah, imam masjid dipilih karena fasihnya, karena alimnya. Yang ketiga karena umurnya, kenomen banget ya aja, ketuaan banget ya aja. Lah imam salat tarawih kenomen, ngimami bantere karo gigi papat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Amin. Salat ini tulit dulu langsung klepak bablas lunga. Makmum gue ngimbangi angel. Mang sepu-sepu ya lemu-lemu ngimbangi nek gue sing susah pemane bar buka si keluargen salat wae sing kaya kiye ngene lho makmume bingung nek ngimbangi makmume ben tahiyat ngecungaken jari telunjuk imame wis salam nek ben madhep nengen sing sebelah kiri wis salam madhep kiri adep-adepan bingung kebanteran gue ngimami kenomen banget ya aja ketuaan banget ya aja dong imam sholat tarawih 70 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Setengah 11 nembe rampung. Kalau sekolah kayak mambu kenoman banget ya aja, ketuaan banget ya aja. Tapi Pak Kiai bisa nih kadang non sewu pun boten patos safasih niku kan karena faktor umurnya. Wa man nu'amir hunu nakisuful holqi, karena barang siapa dipanjangkan umurnya dikurangi nikmatnya. Walaupun pun boten patos safasih namanya Kiai kampung niku Asyhadur Ruh, dongane nyambung kali Gusti Allah. Kalau Pak Kiai hari ini tahu teng mriki padahal ngerti mumpuni randeng ilmu babar blas bocah wingi sore cek kencur menyak blak langsung berakepeng beliau paham mumpuni mboten kadang ilmu tapi tetap rawuh teng mriki walaupun sudah tidak dalam organisasi Tanfidyah Surya tetap pakai niku rawuh teng pengawasan dalam rangka apa? Angon niku mengembala jenenge angon niku nang burine sing dingon kula ulang Angon cara mriki napa? Angon niku kan nang burine sing diingon. Lah angger wong angon kok nang ngarepe sing diingon, berarti niku kudu angon tapi blantik nih. Maklar wedhus. Calo. Maklar wedhus. Wedhus ora gelem mlaku ya geret sepurete. Ketarik-tarik urusan buri keri. Ketekek-tekek ya mbuh. Mencari maklar wedhus. Lah Pak Kiai sifatnya angon nang burine sing diingon. Beliau tetap sholat
asal nate masjid walaupun pun boten dados imam. Dalam rangka apa? Angon ustadz sing enom lagi belajar nyupiri sholat jamaah. Nikulah sifatnya kiai, masya Allah. Mula dipilih imam masjid karena alimnya, karena fasihnya, karena umurnya, dan yang keempat tuhibbul ru'yah. Mana imam yang paling dicintai oleh masyarakat? Nek konten imam masjid, imam musola, imam sholat berjamaah kok disenangi diguyupi nang tangga teparone, berarti boten namung fasih secara bacaan Qur'annya, tapi fasih dalam kelakuan setinten-tintene. Tuhibbul ru'yah niku sing akhire nggo barometer imam masjid, imam musola yang baik tenggene masyarakat. Maka alhamdulillah niki lah kula panjenengan sedaya sesarengan derek rawuh hadir wonten ing pengawasan dinten menika. Ipun menika kalian keluarga besar masyarakat lan jamaah masjid Rodotul Jannah. Alhamdulillah bulan Syawal niki diwastani meningkat. Niki kan ngajine sampai jam 2 subuh kan? Munggai setengah 10 mudune jam 2 subuh. Aku tidak bisa membayangkan amplopnya dawane kayak apa. Mboten maksudnya sing tawa amal pahalane Allahumma. Diawali dengan kita rehat masjid, berarti merehat iman masyarakatnya. Syawal lagi kita disebutnya Idul Fitri, kembali marang fitrah. Berarti titel kita saat ini adalah kaya dene bayi nembe. Senang mboten? Senang, tapi kan resikonya gede, Pak. Lu kayak bayi kok nembe lahir, secara ilmu kedokteran bayi nembe lahir ternyata lambung niku nun sewu kempongan apa ya? Waduh, kasar temen. Iya sing rewangin jenengan tapi kan nggak semua nyelak kutak. Kaca waduh apa ya? Teli ya pitik banget teli yang barang apa ya Islam lambung bae lah weteng niku sanes Pak. Dados lambung niku adalah organ teng sajroning weteng khusus di wadah daharan kali unjukan. Lah daharan unjukan air niku njur mangke teng lambung niku diolah metune dadi saripati. Nek wis dadi saripati niku njur teng ginjal niku kangge memfilter nyaring toksin utawi racun-racun Pak. Mangke saking ginjal niku lah saripati dados energi. Lah kekuatan niku disetrumaken teng jantung sing kangge mompa jantung. Lah jantung niku mompa dalam rangka mompa darah ke seluruh tubuh. Mulane kita sakit urip sampai detik niki jantung kita masih berdetak niku hasil dari saripati sing kita dahar kita ombe. Njur niku awal mula mlebete daharan teng lambung. Dados lambung teng sajroning weteng. Ya teli ya pancen mandan bener sih, tapi kan kasar banget ya ngomong teli. Lambung bae lah. Ternyata bayi nembe lahir lambungnya mung segede kelereng. Kelereng bahasa Bogor niku gundu, cara Cilacap bir. Cara mriki pada maning. Oh iya. Ya kreatif sih tapi pancen bahasane wis ngapake pada bayi. Bayi nembe lahir lambungnya mung segede bir. Berarti ageng apa alit? Gede apa cilik? Cilik mung segede dir. Mulane bayi nembe lahir nafsunya terkontrol, mangane ra gelem sembarangan, konsisten mung banyu asi tok saking ibune. Karena lambungnya mung segede kelereng. Dadi nafsune niku terkontrol ra gelem mangan sembarangan. Jenengan pernah mriksana bayi nembe lahir doyan mangan jengkol? Kan boten. Niku karena lambungnya mung segede kelereng. Gue ya sabucang ya kan ngerjaluk dilirik gue. Ya Allah ya Rahman, orang usah pada tunjuk-tunjukkan kinyung cerita apa nane. Dadi bayi nembe lahir lambungnya mung segede bir. Dan ternyata setiap bayi nembe lahir mesti wajahnya nyenengi. Kan bayi Afrika, bayi Australia, bayi Washington DC, bayi Amerika Serikat, bayi Cilacap, bayi lemah abang. Jenenge bayi nganti bayi kudanil pun tetep lucu. Nanti bayi King Kong monggo. Pirsani mesti lahir yang nyenengi. Bayi panda, bayi harimau, bayi kucing, nanti mah bayi celurit ya
cendil apa cindil kok cendil. Jadi kebablasan kan. Jenenge bayi nembe lahir apa meneh bayi manusa. Bayi nembe lahir mesti wajahe nyenengi. Keringete wangi, ilere ngangeni, nganti weruh nembe weruh sikile tok rasane kepengin nyokot. Nggih mboten. Karena napa? Bayi sing nembe lahir niku durung ditosa. Nanti nembe metu untune tok dengil-dengil. Ya biungnya seneng banget. Mulai ngundang, mana giginya, mana giginya. Rengis ya Allah, gawe hati adem. Anu urung ditosa. Barang bisa untune. Nanti orang untune maning. Jangan mana giginya, mana giginya. Nyerang ngemis tinggal bubar. Karena bisa gitu sana Pak. Tapi bayi nembe lahir wajah nyenengi keringate wangi iler ngangeni. Nanti telapakan sikile ping gemesi karena enggak punya sifat sirik iri drengki. Ibune pernah meriksanya nak bayi ngrasani bayine tanggane. Mboten. Nah berarti kan setelah kita puasa ditelek kaya dene bayi nembe lahir kan berarti tanggung jawabnya gede. Sampai-sampai wong wadon boleh sholat Idul Fitri di masjid asalkan ngontrol nafsu. Tenggene kita bajuri dijelaskan boleh wong wadon sholat Id di masjid asalkan pertama ora dandan berlebihan alias tidak pakai make up babar plotras. Mula mangkat sholat Id celakan lanci pakai celurit Madura. Gincuan kandele kewak lohan. Nyalai aturan. Alasannya matur, alasannya ngeyel. Lah kan wis wudu. Baru wudu nembe dandan, berarti sah salate nggih sah salate, tapi enggak memenuhi syarat wong wadon salat Id teng ngene masjid. Yang pertama enggak boleh bermake up, yang kedua berpakaian rapi tapi tidak berlebihan. Kadang kan malah sing sengaja mukena mesti anyar. Sing dipilih mukena sing berumbai-rumbai, mukena sing bordiran, nanti ngene salat kedengal-dengal. Muka boten bordir mburi. Dan yang ketiga boleh wong wadon salat Idul Fitri di masjid asalkan ora lenjehan. Wong imame ben rampung imami, ngene saudara mau kena. Imame ben khutbah ngene foto selfie ping 17. Kupun gawe WhatsApp story. Habis salat Idul Fitri nih besti. Iku sing arane lenjehan, Pak. Kecuali kondur salat Id. Dugi dalem udar-udar mau kena arep nganggo lambi badas seragaman burkat telu dinggo kabeh ngono. Ngecelakan gawe alis tingkat telu beuli. Asalkan pun kondur salat Id. Kenapa beda karo tiang kakung? Nggih. Justru nek tiang kakung salat Id dianjurkan mangkat dengan gagah, ganteng, berwibawa, bahkan pakai wewangian, guys. Kenapa begitu? Enggak, karena tiang kakung goreng ganteng, goreng nih bani setahun sepisan. Itu menang. Sing ganteng-gantengnya wong lanangnya sarungan, jenis sarungannya modelnya kayak gue lah. Pol-polane sarung titel paling dur BBHS. Wis paling pol sarung titel paling mahal BHS. Orang sarung BHS lah. Di toko Atlas ya tinggo. Wadi Moria oke sarung gajah ngenduk ya ora apa-apa tinggo. Syukur alhamdulillah buat bisa tuku sarung anyar. Wong kadang-kadang sarung malah cap merek sok beker motor sing mentul-mentul dewek kae. Mapir nglinting. Tak pernah protes jadi wong lanang. Jenengan baju pitu lemari, fatayatan muslimatan ana seragame dewek, yasinan tahlilan gawe seragam dewek. Urung acara sename gawe dewek PKK ana seragame dewek. Nganti jujukna anake sekolah anake sing gawe seragam biyunge. Ya pada baik dan yang bisa cerita ya gue. Kan orang kene pada baik. Nganti ngerumpi betiga seragam jenenge wong wadon kurang gawean pancen. Beda karo tiang kakung. Tuku klambi rene bari setahun sepisan, kadang badak be anu klambi 2017. Sing dinggo ben malah klambine multifungsi. Kena nggo Jumatan, kena nggo tasya, kena nggo kondangan, nggo RT-an nanti adol pitik karing pasar. Klambine kuwe bae, ki gambar partai.
Senajan mending gambar partai kata-kata gambar obat semprot. Ora protes wong lanang. Wis ganteng-gantenge wong lanang, paling lagi Idul Fitri salat Id nang masjid. Nganggo koko, nganggo sarung, songkokan, kupluk, awing wis pol paling apik kuwi awing. Ora pernah protes, yang paling gantenge wong lanang iki kuwe lah wong nyang ora kepingin. Beda karo wong wadon, Bu. Nun sewu nggih maaf nih. Wong wadon dasare ayu jenengan, ora usah dandan, Bu. Jenengan dasare cantik, ora dandanana. Anu ayu apa meneh sih? Dasare maaf, saya mokok. Tenok montok. Iki pakai kol-kolah kubero. Maaf-maafane wong wadon dasare semok. Maaf niki. Melaku liwat ngarepe wong lanang kok nganti bokonge mentul-mentul. Apa dikane wong lanang rasane pati gremet. Setrumnya dur banget gue, nanti kerasa griming. Mulai bersyukur kita jadi muslimah, begitu dijaga marwahnya. Mulai jane bakmu baleghah membicara wadon niku akeh, Pak. Akeh sakjane. Sing pinter-pinter pun nggih kathah, Pak. Cuma membatasi. Ya niku pengajian akbar boleh, tapi yang hadir niku khusus dari kaum ibu-ibu saja. Dan apa mumpuni membicara wadon kok bapak-bapak ya rawu malah di sunan ngarep dhewe ki wong lanang. Mungkin dean panitia sudah melihat mumpuni ki setengah lanang terus setengah wadon dean. Nah, kue lane non sewu sangat Bapak Ibu. Kalau matur kali Pak Bansar. Saniki kadang kathah tiyang berpikir mumpuni kok nganti siki urung bojo-bojo mbasane golek wong kene. Kodisit. Milih. Sampai mangkene iki mandanan penyusup mangkene iki. Penyusup mangkene iki non sewu. Mandan non sewu ini rada kebablasan. Mandan kebablasan kula matur kali Bansar. Tolong rati di rim supados mboten terlalu kebablasan. Kula ngadeg teng mriki pun biasanya kula ceramah ngadeg, Pak. Tapi karena tengah sane piyayi bapak-bapak dados kula kali lenggah mawon. Kula nek nyuwun teng pengawasan niku biasane caket ibu-ibu kemawon. Walaupun di bapak-bapak tetap kata sing rawuh. Saling gini kuau kangge saling menjaga. Kula kadang resiko tiang dereng bojo kados kula niki akhire dikait-kaitkan sing dituk-tuk nalah. Lah, kae. Sing ngembar, sing pikirane wana-wana memang itu sudah jadi resiko kula. Cuma ini kuau titip pesen tak saking tiang sepuh kula bisane sepriki dereng gak anu milik bojo ibu tesi menjaga lan tesi ngaos. Mulane supir niku kakang kandung kula piyambak. Pol niku mbah kula termasuk niki sing nganter adalah mbah saya. Nganter kula niku kawit kula kelas 6 SD, Pak. Lo ngaos ceramah kelas 6 SD, umur kula sekitar 9 tahun niki pun kepanggih kali beliau namanya Pak Lusin. Yai Jepara mriki Cilacap, Jepara Binangun. Tapi pun kados tiang sepuh kula piyambak. Sampai walaupun beliau menika adalah kaya mbah kula piyambak, niku sangat ngangge batasan dan aturan. Asisten mawon niku kita pilih sing lebih sepuh saking kula, sing kirane umure lebih dewasa dari saya. Soalnya nek umure tesi seumuran kula, malah akhirnya mangkat ngaji tujuannya beda, malah payu-ayuan. Niku Pak. Dan mangkat ngaji kok nyater payu-ayuan, malah saingan kawane. Lo nyurak oleh orang mumpuni kok. Niku karena nafsune si kedua nek tes nom. Saya pilih yang lebih tua dari saya supaya bisa ngomong kula. Kula asisten saya ada 4, tiang istri sedanten sama-sama mahrumnya dengan saya. Dan niku pokoknya wis kawit kula ceramah kawit cilik lan tekan sepeni. Terus saya pilih yang lebih tua dari saya supaya mampu ngomong kula. Walaupun kula tukang ceramah, kula tetap bocah, Pak. Nang perjalanan niku warni-warni sangat kejadian. Sing njaluk tulungan, sing ana wong kecelakaan, ana sing njaluk babaran dibonceng nang mobil barangan.
Dan niku kita harus berpikir cepat. Lah kula wis ditunggu teng jamaah liyane umpamane. Maka kepripun carane kula bisa musyawarah dengan orang yang lebih tua karena kula uripe teng dalan. Kenapa bukan bapak biyunge kula sing ngetutaken ngaos, biyen bapak biyunge kula tumut ngaos. Tapi ternyata teng griya tamu niku malah terbengkelai. Terus akhirnya tamu niku mboten nonton sing nerima, akhirnya bapak biyunge kula sakniki teng griya, kula sing teng lapangan. Maka kakang kula piyambak niku supire kula, terus supire kula 3. Mbah kula, kakang kula kalih jalan sedanten. Niki bukan dimaksud pelit teman ora kerlia apa mboten. Kata sangat Pak sing daftar dados supire kula. Tapi harus dilihat dari nun sewu niku kula sinten mau urung bojo maning. Lah urung bojo niki nganti wingi sing neges-neges teng Tegal. Teng supire kula niku ndedes. Apa yang jenengan kakange mumpuni? Iya, kakange mumpuni plus supire. Supire apa kakange? Ya kakange lah supire nyong. Mereka mboten percaya. Nanti nyuwun KTP. Akhirnya KTP-ne kula, KTP-ne kakange kula tunjukaken. Nanti ndedes takon, Pak. Sedetail itu orang kepengin ngertos kehidupan saya. Mula kula sampai akan teng mriki bisa nganti tekan seprene urung bojo sepindah karena kula tesi santri, Pak. Kiai kula titip pesen ngeten, Kiai. Santri nek urung umur 17 tahun aja gugupen bojo. Karena sedurunge umur 17 tahun itu adalah masa emas untuk ngabdi ka masyarakat, untuk ngaji malih lan golek sumur sing jero niku ngaten. Lan niku sing dados patokan teng kula, kater urung 17 tahun niki siaman ki kowe dadi jenengan rasa ngembar-ngembar. Lah, bukan kula niki sombong utawi napa, niki hanya untuk mengantisipasi ben boten salah paham tenggene masyarakat. Nggih nyuwun tambah berkah pangestu Kyai. Dalam gene Joko menika supados saged derek belajar manfaat ora keteng setitik kok saged ceramah begini pun namung ilmu saking Kiai, Pak. Terus buat namung sekedar kula ceramah delong HP disampaikan niku ndak bisa seperti itu. Karena kula arep ngaji pun dikonsep, Pak. Diracik ketimbang salah ngomong nggawa umat begitu luar biasa banyak tanggung jawab gede, maka kiai saya, bapak saya niku ingkang meracik materinya. Mangkat ngaji takoni dhisik karo ngaji bapak-bapak. Kon wangsul saking pengasan mbok subuh ngantuk kekayang napa langsung bleksek turu, Pak. Harus ditanya lagi bagaimana dari respon masyarakat diterima napa mboten dan bagaimana kelanjutannya urung tekan nang akhirat wis dijaluki pertanggungjawaban kula, Pak. Lan niki lah akhirnya panitia melihat saya mungkin setengah lanang karo setengah wadon ya. Alhamdulillah derek seneng panitia luar biasa. Niku sami seragamnya baru-baru semuanya dan ada logo Nahdlatul Ulamanya, tidak hanya logo tapi nganti tekan jantung darah mengalir. Kita adalah Ahlussunnah wal Jamaah An-Nahdliyah tentunya luar biasa. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Wih, persis jam 11 nying bisa ngeker gitu. Yang kan mau jam setengah 10 kan. Nah niki kan jam 11 berarti sejam setengah. Nanti jam 2 ya meras Mas pada setengah lanang tapi kan setengah lanang wadon. Kayak gue maka alhamdulillah niki kula seneng sangat minggahi kasih kene iki wau pagi kula teng Kecamatan Binangun, Desa Binangun, sontene teng Sidayu. Jamu pindah desa tok niku caket sangat. Lah langsung dalune wonten mriki tapi ninjang pagi kula teng bener Prorojo, sontene teng Kopeng Semarang, terus dalune balik teng Kutuarjo. Alhamdulillah dinten-dinten seperti itu. Cair. Salah sing ngomong. Gue lah punya ngiti. Syarat akhir dadakan cair banget. Banyak sing ceramah kan ya sing itu nyamplok. Moga-moga sing berkahi kabeh amin Allahumma. Mudah-mudahan kita semua dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kepada panjang yuswa, sehingga manfaat ingkang barokah, diparingi dzurriyyah ingkang saleh-salehah, wargi ingkang ahlul ibadah, wargi ingkang ahlul jannah, angka paringan masyarakat ingkang ahlul ibadah, ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kantur ampun sing karunin. Pasuhun kanthi khidmat sama doa dipun imami kalian wa kiai kangge rasa takdim kula santri kalian para masyayikh wonten ing tlatah Banjararjo menika sumangga. Matur sangat para rama ingkang
derek hati wonten posan dinten menika wonten selasun Pak Lurah kasepun memberikan izin posan dinten menika sak dibari doa mugi-mugi panjenengan kondur wilujeng widodo lir ingkang saking sami kula menapa saged pinanggih maliwatan ing sanes majelis saking kula saestu sedaya kelepatan niki papunten terima kasih atas segala perhatian mohon maaf atas segala kekurangan saestu mohon bimbingan ugi mohon didikan usikum wa nafsi bitaqwallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Maksud hikmat rumiyin doa ingkang sangat mangke dipun pimpin kalian Bapak Kiai semoga shollu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum. Katan adicara inti ingkang nembe kaunten. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wasallim wa sallim ala sayyidina Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan lillahi masyida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin firatan mujina bihi wal jami'al ahwali wal ahwal. Wa ta'dilana bihi min jami'il hajat wa tutahhiruna bihi min jami'il sya'at wa tarfa'una bihi indaka ala darajat wa tuqaddimuna bihi sulh khayat jami'il kharat fi filayati abadal mamat. Allahumma ij'alna wa ij'al auladana wa dzurriyyatana min ahlihi bi walil khair wa la taj'alna wa yawmina syarri wa dhirina ala kulli syai'in qadir ya habibna sholihin rabbi hablina sholihin rabbi hablina sholihin. Allahumma nas'aluka imanan kamilan wa yaqinan shadiqan wa rizqan wasi'an wa qurban wasi'an wa lisanan dzakiran wa halalan thayyiban wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa rafa'an dari safal fajr di jannati wa najatan minan nar bi rahmatika ya azizu ya ghaffar rabbi siddiqin wa ahdini bis sholihin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana dhalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Siril Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Taqabbalallahu minkum innahu karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada